Wong sing kenal pangeran tenan mesti ambek makhluk liyane iku aneh. Aneh iku maknane ra enak. Ya ana wong seneng jagongan ya alamat to. Ono kiai kok seneng tamu ya alamat. Ya alamat apa ora aku ora usah. Alamat ya alamat. Ya, tapi ora usah suudon iso wae seneng tamu, seneng kinawa. Sing elek nak seneng duwike ngono kuwi. Li annahu krana sak temene man sing arafa wa iku lam yuhibba iku mesti ora seneng sapa man arafa wa ghairu wa ing liyane Allah taala. Wa man tasabbar wong arafa iku kenal sapa man ad-dunya ing dunya. Ngerti bi annaha lan sak temene dunya faniyatun rusak. Lam yakun mongkora ana iku lahu kediman fiya ing dalam dunya apa rohbatun apa seneng. Wong sing ngerti dunya iku bakal entek bakal rusak. Iku wis ra iso seneng tenanan. Balik taro balik milih sapa man adaro ing oma al-baqiyata ingkang abadi. Wa amilalan nglakoni sapa man laha krana ad-daril akhirah. Wa man tesapane wong arafa iku kenal sapa man adila wa ing adile Allah taala. Lam yataqaddam mongko ora bakal maju, manane maju ngadepi ilahi maring man sapa al-khosma'u pira-pira musuhe. Elam yubilu tegese ora padha madhep sapa khosma alih ing atase man. Mergo li anahu krana sak teman sing arafa adilawai kotaroka iku teman-teman ninggal sapa man, ninggal al-khusumata ing percekcokan atau perpaduan. Mesti ngaten nggih, wong sing yakin nek Allah iku adil, iku ora bakal musuhe iku marani dekne. Mergo dekne dari awal wis nyerah wis pek-pekan. Ora diadili pangeran. Akhire musuhe ora nuntut wong mesti kae. Anak dadi wali lakoni gitu. Jadi siji nak kenal Allah iku ora seneng makhluk. Jadi aku seneng kue itu mergo diutus Allah seneng nak kue wong ngaji. Tapi ora seneng kue mergo kue itu kriminal gitu. Jadi mergo Allah ngutus wong alim kudu seneng santri ini. Allah ngutus santri seneng kiai. Ini ngono to, ono masalah makhluk, ono jasa sosial, ono servis sosial, omongane LSM aneh-aneh. Waman arafat dunya lam yakun fiha rohba. Wong sing seneng dunya iku mesti rapati seneng. Kok ngerti nak dunya iku bakal rusak. Wani masyhur wonten tiyang sufi ketemu kancane gawe omah. Omahe ditoto, jare sufi, "Kowe apa noto omah?" Oh, pangerane direncanakno kanjur donya kowe malah direncanakno oto. Tapi ora makom, ngono iku ora makom. Pokoke ngaji yo nek ora usah dilakoni, to. Lakoni harga bojomu. Ya wong sufi ku liwat ketemu kancane bangun omah. Takok iki bangun apa bangun omah. Dalam rencana Allah iku dunya ape dihancur kok malah kok. Nah, sing urung dia mati anggap ae sufi ya. Nah, omahe kadung api anggap ae kadung. Iki makom-makome wali-wali. Iki rasa melo-melo. Pokoke ngaji napa? Ngaji ku ben roh iku ben lumayan. Ora kudu iso nglakoni. Makome ra dadi wali wae. Elam yubilu alaihi li annahu qattarakal khusuma. Kama qala qala dawu sapa al-Hasanu, sapa Hasan Basri rahimahullah man arafa wa ahabba wa man arafa dunya kariha. Man disapane wong arafa iku kenal sapa man Allah ing Allah ahabba mung mesti seneng sapa wong ing Allah. Wong kenal Allah tambah seneng. Tapi waman disapane wong arafa ngerti sapa man ad-dunya ing dunya kariha mung mesti gedeng sapa wong ing dunya. Apa kowe tabarok dunya tambah oke, wah iki sawali blas. Dunya paling nemen mboten duwe kang pangkat, nak duwe ijek sepele. Wong wedok ijek sepele, paling parah ku pangkat. Mergo nak misale ana seneng wong wedok, paling banter niki bayangno wong saleh. Aja bayangno sira saleh. Paling banter ku wayo. Wayo ku nak dujar-ujari terus sese ya pegatan. Engko wayone pegatan. Tapi nak seneng pangkat, itu seneng memperbudak orang lain, seneng mengatur pikiran orang lain, seneng membolak-balikan hatinya orang lain. Sehingga hisabnya itu lebih berat. Hisabnya itu lebih berat. Karena dia memimpin orang lain dan logikanya bolak-balik. Misalnya, saya di partai yang mayoritas itu fasik. Karena saya orang alim, bisa saja membolak-balikkan pikiran. Nak partai wis bener, yo keben. Nak aku neng kono rak nguyai segoro, tapi ki partai ra bener, butuh pembina. Ya aku iku. Wong mulai rubah. Masuk akal juga. Paham? Utawa kowe wong pinter neng partai sing wis bener. Ya ora dhe alasan, wong bener ya mesti panggonane bener. Utak bolak wae kowe.
Artinya kalau kamu tidak tanggung jawab nih Allah itu lebih ono wong seneng di santri akeh, alasannya bermanfaati wong akeh. Ono sing ra seneng di santri, alasannya wedi riya, wedi ujug. Mimpin orang itu ruwet. Tapi kalau dia punya pilihan, kemudian dia yakin bertanggung jawab dengan kersane Allah, nggih monggo. Tapi yo nomor satu dia membayangkan wani tanggung jawab dengan kersane Allah Subhanahu wa taala. Titik. Selain itu tak itu bisa dibolak-balik. Ya wow, karena kebenaran Allah Ta'ala itu kita tidak pernah tahu. Sing hakikat itu tidak pernah. Misalnya nyatanya, anak santri nanti tua ning pondok, alasannya ngitmai pondok. Oke, ngitmai pondok itu baik. Tapi di saat yang sama mungkin dua ibu sing wis rentak, sing butuh bantuan santri tadi. Iso wae Allah bahasakno ngene. Ya Allah, demi ning pondok jadi pengurus wae, ngembaroboke kepleset ning omah ngetokno wedhus dhewe isa-isa. Jadi statusnya dia tidak ngitmai pondok tapi membiarkan ibunya beraktivitas sendiri. Nah, atau sebaliknya. Ketika santri tadi yang manfaat di pondok nurut ibu, iso wae ibu salahno pangeran. Demi egonya ibunya, anaknya tidak berkembang. Kita tidak pernah tahu dalam hal-hal kebaikan. Makanya ada pepatah di ilmu tasawuf, tersesat di jalan yang terang. Maksudnya tersesat di jalan yang terang. Sama-sama kebaikan, tapi menimangnya itu ya tidak gampang. Menimbangnya juga ada. Misalnya saya sekarang ngajar di Jogja, ibu saya sudah sepuh, dan kalau saya pindah itu mesti berat. Tapi agar saya bilang mau ngajar ya oleh sesuai. Ya sudah, status saya mungkin di sini ngajar, dan saya harus dipamit. Karena tadi ketika meninggalkan seorang ibu yang sudah sepuh, status kita ini jangan-jangan tidak mubalek, peninggal ibu. Kemudian ada demi pidato, saya mulai nungguan ibu rantok, naikin tuh uang, malah perkara bisa. Ya jangan kritik uang, ya jangan rapi. Ngaji kan iki wis gampang ya, Pak. Penting umat ra jelas itu. Mulane kena di umat medhit itu sing syukur, iku marai ikhlas. Itu umat lomo iku marai tobat. Tapi nak di umat lomo, ya sing syukur itu nunjukkan awang alim kerumat. Jadi delok apik kabeh. Nah, nak di umat medhit alhamdulillah dadi ana kelora toma. Nak di umat lomo alhamdulillah mesti ternyata wong alim ya mesti ana sing rumah. Ya nek semapa ngono wali ya. Tapi nak orang ngono ora usah daftar. Sakit, apa? Tak terangno nggih. Memang berat. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Lecong, dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman, Kila di Irak, ya Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya aduh. Ibu ora bareng, mau nangis wasap. Ibu nak bening ditinjau gendong, orang mau jauh nuntun, gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye ngapi ibu ajarane kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane dosowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ana umatku jenenge Uwais. Enak ketemu jaluk dungu. Jari Umar, kalau ketemu deknya alamatnya nopo, deknya itu tahu dek penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus dihilangi kabeh, ilah mau diadirkan kecuali sak koin. Ke pangeran itu senengannya giling-giling, anak hilang belas sawangannya kok nanti penyakit. Nak wong soleh kok berpenyakit sawangannya kok dungannya ramah anti. Jadi ke pangeran. Lalu kalau pulau barang itu salah no, pulau nu nak dungo mandi. Tapi kalau itu dungo kadang ramah anti, termasuk dungan oke suge ramah anti. Mereka nak mandi, kok berarti aku dijali tanggung jawab pangeran. Aku gara-gara aku dungan suge saya ini takut itu pak. Itu salam kan. Lalu kalau seneng nak ramah anti, mesti over. Nak kayak anti suge, over tak jamin.
Ya orang ono. Terus wongnya itu matanya biru. Boleh disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Koren, sekarang hidup di sini. Makanya saat tadi ngebar ya, Yaman dan Irak. Memang kalau dalam tradisi bahasa Arab itu misalnya saya Mahfud Atur Musi Sumal Makki, berarti lahirnya di Termas tapi hidup dan matinya di Mekah. Jadi itu memang ada aturan. Suara saya mikir wono kedua. Tapi ini kan disiplin ilmu, makanya saya utarakan. Ibnu Hajar Al-Madani Sumal Makki dulu kelahirannya di daerah sana, tapi kemudian hidup di. Memang itu ada aturannya dalam ilmu nasab. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Singkat cerita, ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, saya ulang lagi, ketika Umar jadi Amirul Mukminin, tentu Rasulullah sudah wafat, sudah intaqala ila rafiqil a'la. Kalau dalam bahasa resmi orang-orang soleh itu nggak boleh membahasakan Nabi mati, tapi istilahnya intaqala ila rafiqil a'la. Jadi Nabi sudah dipindah di alam yang lebih tinggi. Karena kita tidak boleh berkeyakinan Nabi itu bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kalau mati syahid saja biasa berstatus ahya, apalagi Nabi. Tapi gue barang ini Nabi meninggal ya sawah, bahkan maulid dong ini Nabi meninggal ya sawah. Aku kadang ya nangis ya, nak balik ke keliru mulai mati. Tapi orang balik guys, dan kau uni ini paham ya. Tapi kita yang punya tradisi ulama, bahasa itu tidak boleh salah, paham ya. Tapi kepengen bendaran ulama, melok bahasanya ulama. Nabi kita intaqala ila rafiqil a'la, orang lali. Latihan ngalim kepleset. Panjen KW no. Tetapi memang enggak boleh. Saiki wong mati syahid biasa wae ora oleh darani mati. Ora oleh, larangane pangeran jelas wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat. Memang enggak boleh membahasakan bahwa mereka itu amwat. Bal ahya'un inda rabbihim. Faida kana syahid min awamin nasila yuqalu mayyit fa kaifa taqulu fi rasulillah annahu mayyit. Nak syahid biasa wae ora oleh barani mayyit. Iki Rasulullah barani mayyit. Mulane bahasane napa? Intaqala ila rafiqil. Utawa wafat. Wafat itu sedengan. Kemanane wafat itu nuhoni. Nuhoni itu wis sesuai waktu. Mulane darane wong mati itu tufiya. Nek wafat itu jatah waktunya sudah wafat, sudah pas. Ini disebut mati ku wafat. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsikul lati qada 'alaiha al-mauta wa yursilul ukhra. Ben ngalim ben ono bedane ngaji aku ora ya berarti. Malah gak nak alim ya bebo. Kon niru wong alim yo barokah. Jare nek iso saleh niru wong saleh. Saiki nek alim yo niru. Tapi lucunya nak niru wong alim jaga plete kok. Tak baleni ya, nek iso saleh kan niru saleh. Niru wong saleh iku ibadah. Mesti nek ora niru nek alim yo niru wong alim. Niru pedene. Tapi aku yakin ra kuat suwe mesti. Karena mesti keblinger. Ketika Nabi sudah wafat atau intaqala ila rafiqil a'la. Nah, kowe ra iso bantah kula misalnya, tapi Gus di Quran istilahnya itu afa imata. Itu beda, Quran itu dawe Allah itu di atas Rasulullah sehingga enggak perlu sopan. Pangeran niku atasane Kanjeng Nabi. Dadi nyeluk Nabi ya Muhammad. Kowe niru-niru muni ya Muhammad. Anut Allah ya bocah geblek e. Ya masa bangun dibela aku ya bahan. Aku ngundang aku kok kualat ngawur. Bocah kok aja. Lha kabeh kok aturan bocah kok ora iso mikir. Lha wong firqah saiki yo ngono, ora oleh muni Sayyidina Muhammad uga Nabi nglarang latu sayyiduni kabeh wong yo nglarang umate sopan berlebihan. Tapi umate ya tetep. Dulu Nabi itu melarang kalau ada beliau liwat itu sahabat berdiri, Nabi yang melarang la taqumu kama taqumu la ajim. Kowe nek ketemu aku aja ngadeg koyo wong ajam. Tapi sahabatnya tetep. Lu sesuai Nabi yo kaku ati ngloroi sesuai dibarno. Nah, ketika pada akhirnya Nabi ngembarno itu qaidah usul fikih mengatakan imtitsalul awamir muqaddam apa sulukul adab muqaddamun alam tisalil alam. Jogo adab itu didhisikno dibanding nuruti perintah.
Mas yo Mbah Mun sering misalnya hak kena rene iku ora usah salam misalnya. Sakarepmu kapan wae. Tapi Tito tetap jaga jarak ketika waktu kailula atau waktu sibuk. Ya kabeh. Lah makanya ana kok edan jaga adab didhisikno ngalahno print. Ya kabeh nabi, masih aku yang sering ngomong mbek Rugen kan tapi ambek aku biasa wae. Tapi Rugen tetep sopan, enggak mau yo dilo. Bebo kok tenan. Enggak penting tenan ora penting. Zaman akhir butuh tenan barang ora penting. Sing bebo tok wis cukup. Aku pokoknya masalah ngadepi wong tak nut Imam Syafi'i. Jos tenan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i disewani wong loro. Sing sitok ku sop. Loro-lorone sopan, ning ngarepe sopan. Bareng mulai sing sitok ngrasane sapi jebule ngene-ngene. Pokoke mau ngene sapi, jare sapa alim alama jebule kelakuane ngene-ngene. Terus sing sitok itu cerita ning Imam Syafi'i. Ya imamana, kula nu kecewa mbek tiyang niku. Nak dengar panjenengan ndi kok ning bareng ning jopo ngrasani jenengan serah nabi. Tapi Imam Syafi'i, lah iya berarti aku hebat, aku wibawa. Jute ning ngarepku rawani. Dadi diadepi enteng itu Imam Syafi'i. Berarti dekne pengecut, ning ngarepku rawani ning mburi. Jadi aku hebat, iku wibawa. Nanti sing gedenge rawani ngetokno gedenge. Dadi Imam Syafi'i ku wong gampange syukur. Yo ora dijero-jerokno. Wong iku piye gak? Lah iya berarti aku hebat. Jeneng ulama iku wibawa ngene. Ora tau menang dene modele kadepi apa-apa iku. Lan nak bojomu kok nurut bariku balela berarti ku wibawa. Soale uripmu cari Imam Syafi'i genteng ya. Jos wong Imam Syafi'i. Masalah dunia itu dianggap mulane kok gak tau tak kok apa sing do ngaji aku nengguri taat cok. Nyatane ning Arab dhewe mbok maknani wis kok repot. Senengane kok mikir sing sangger husnudzon nak wis nganti maknani berarti wong bingung nak wis. Utawa wong tenanan belajar kemungkinane loro niku. Utawa nganggur berarti kegiatan. Pokoke jadi ulama-ulama di sini nganggep dunia ku do sepele. Saiki ora dunia ku ditata. Di umat kok ana sing ra ngaji, ono kok ora ngaji. Apa katut kiai iki? Ono kiai pikir tekin. Kok ora ono pangeran. Ini ngaji demi pangeran lha dul ngaji kok ono nang ngaji yo. Aneh-aneh. Wong ora ora pangeran bres. Tutup. Sembrono. Bukan wis malah enak wiridan. Apa dhewean ning kamar malah ra kangelan. Ado-ado karo Jogja. Aduh ora karuan. Lah kula kemesi mulang teng sarang. Jumat injing ngantos jam 4 mucal teng Kudus. Teng bodhe buyut kula di Menara, Pondok Damaran. Jam 4 itu saya masih di Kudus. Jam 5 travel saya itu jam 5 dari Pati terus ke Pati. Jam 5 naik travel ke sini. Ya ada umat ini serap perlu ditakokno. Aku mah nggak Imam Syafi'i. Ya aku wibawa, jadi ngarepku gak wani. Enteng itu apa? Imam Syafi'i nanya ntokno wong iku koyo bunga sing berduri. Dari jare Imam Syafi'i. Wong iku apike kadang apike mbok didelok. Koyo bunga mawar sing berduri. Iku lamsun ida nazarta nabuk delok iku halus, tapi engko syaukun ida lamista. Tapi ri nak mbok cek. Kadang manusa iku kliru. Wong apike tangga, apike wong liya mbok didelok kok. Nah, sawang sinawang apik kabeh husnuzon kabeh. Lah kowe kadang milih akrab mbek wong sing mbek pangeran wis didesain ri, ya krasa. Kowe ngrasa akrab utang, bareng ra oleh gremeng jare akrab tak utangi ra. Sing ngongkon nyekel iku sapa? Mawar iku didelok blok goblok. Aja dicekel. Cekel yo perih wong ana. Tapi iku ilmune. Dadi nek pantes didelok yo delok. Ora perlu. Aku lho mbek bupati akrab mbek gubernur, tapi aku ora pantes dicekel apa didelok ya. Ya tak kok iki Pak iki jenis sing piye iki. Jenise dicekel yo dicekel, jenise didelok yo. Delok iki. Ini mulane ngaji ben utekku bener. Nah kita ini kadang berlebihan ngelola umat ini dianggap ya didelok ya dicekel. Lha wong itu urusan dhewe-dhewe. Ayo jajal umatku sing bojone rayu lah. Wis semono sing ayu. Dia baturi aku turu mbek aku mumpung ning Yogyakarta. Ya ana sing mikir, waduh wayahe kok. Ya kan gremeng. Sing ana bojone elek ora tak etung. Ngamale gampang. Artinya barang apik wae ganggu. Pas bojone arep-arep sing lanang turun ning omah, pas sing lanang kon batu iki itu kan masalah. Dan saya merasa engko nang dole. Mulai golek wong sing bojone wae ra gelem.
Oh, sing ku iso sapa ra usah mobil. Aku aman napa? Wes tak terusno cerita Wes Al-Qarni. Wes Al-Qarni singkat cerita, sampai Rasulullah wafat atau inta qala ila rafi. Nah wafat masih bagus. Inta qala ila rafiqil ala. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takut. Lima daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni itu gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi aja tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari biti-biti semacam pelonco, kerai ning nggone zabal-zabal ning cara mriki kados ini. Kotoran apa jenenge? Sing dibebuan peteng lho. Tempat sampah di sana tempat sampah. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas balah cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Kok tau sugih kok. Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono. Tempat sampah wong engke-engke, mun saiki ono sampah organik to. Kaca apa nih? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah ini jadi wali kutub terbaik di era tabi'in itu amalnya tenang buat tiru. Ini misalnya di beras 1 kilo, tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetap rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali kaya sinten? Paling wali nikah. Iku mesti ngerti anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo. Dia anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalannya ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini. Dia kok jadi beras 1 kilo. Bengi iku dintekno. Kok duwe karek 100.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kula ora duwe. Dadi ya dake, artinya ya dake. Nah akhirnya resiko nopo dekne rawani di klambi loro, kuwatir nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Ya mau sitok. Dan akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis ora Jumatan. Mergo dekne pikirane wedi. Lha mengane ngomong Jawa tiru ya. Kowe niru ra bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Wes walhasil. Lah dekne yo mau mangan barang sing diperebutkan. Gagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah, artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau tiru tak bulan bali nek. Lho kene kan cerita wong saleh ora perlu niru, Kak. Wis penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru saleh sing sugih, sedekah kok Abu Bakar, lha iku tiru. Tapi sudah sih, podo angel lah sini. Pengen jualan Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sudah sih. Lo umur sakmene yo abot. Lo ngamalnya Abu Bakar Nabi ku miliar kang ora trimo. Wong nate ngitung sedekah Sayyidina Utsman perang Tabuk itu sekitar 16 miliar. Bapak ora piye 1000 dinar. Ayo hitung ya. 1000 dinar, sing dinar itu 1000 dinar. Padahal sak dinar 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar sekitar anggapnya 4000 gram. 4000 gram kok gawe 500.000 wis. 2 miliar ya. Pokoknya miliar tahu. Ya nyumbangi Utsman yang perang Tabuk itu sing rupa emas, belum jaran, belum unta itu 1000 dinar. Sak dinare 4,2 pengno. Berarti bisa seneng Nabi ora usum salam tablet 1 juta 2 juta miliar. Kayak niru ngono. Wah niru kowe Gus, wis sugese. Milih dia pemangan. Ayo milih. Nak niru Abu Bakar sugese, nak niru Uwais Al-Qarni. Mangan apa? Ini sampah.
Niru aku yo kudu alim, ayo angel meneh. Ayo niru sapa sih? Ya jadi diri sendiri, berani. Berani jadi diri sendiri, hebat. Jadi saya kejar jargon berani jadi diri sendiri, hebat. Singkat, dia itu ilmunya gitu. Pokoknya nggak boleh atau nggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu anggar dalu, badhe sare kok dia duit sak dinar. Gak iso tuh mau mlaku apa tetap kok ya Aisyah jenengan ora iso turu ning omahku ijo ana dhuwit dadi kok tak wong akhire Bilal bebo mlaku-mlaku apa akhire ya entuk butuhe Nabi ku entek akeh niru Nabi bagian iku kan yo ora iso wah ya kepengin lah nirune sing bangsa Nabi itu isinya ndak satu tapi Nabi enggak berani nyimpen dinar kowe wani niru sing senane kok niru sing enak Nabi cingkrang kalau cingkrang, Nabi hafal Quran, ayo nak wani. Lalu sering dibantah, ada ini kiai kok tidak cingkrang, tapi aku hafal Quran, Nabi aku hafal Quran, dia hafal Quran. Angel di. Jadi wong gue mikir, jadi rasa. Nah iya, ada sunah rasul ora cingkrang toh, termasuk hafal. Ora terima hafal singgo. Berarti nak wong rapal Quran itu rapati anut. Ya tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nak mulane iki maksudnya ya biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan mergo titike iku ana sing titik kok harus titik. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang Fadhailul Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita mergo dzikru sholihin apa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah apa? Ibnu Hayyan itu ngerti Fadhailul Uwais Al-Qarni itu digolek. Digolek itu ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qaran itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku mau kelambine sitok pas badhe wudu. Senengane wae pakar banyu wudu. Dene sedang wudu ya. Terus si Ibnu Hayyan tadi tanya gini, "Anta Uwais Al-Qarni? Apakah kamu Uwais Al-Qarni?" Terus jawab Uwais, "Apa kamu Ibnu Hayyan?" "Iya." "Kok kamu tahu nama saya?" Jadi, "Roh saya sudah tahu kalau kamu mau datang." Gitu. Wah, berarti itu Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani. Dia menolak, saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunat. Saya sepakat, salaman itu sunat. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya, apakah ini haram? Tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditape wa fitnatan ditmakbul. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucup nak ra iso jabatine ujuk. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwi lho nyucup kok mbok didol-didono wong. Nah kowe ono sing nyucup ino, sing dicucup ujuk. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mengenai ngaji coba aman salaman sunah ngono rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Nah, Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masuk. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ujuk terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman beliau enggak mau. Terus Ibnu Hayyan tanya,
saya beri ijazah. Jawabnya lucu aja kok. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusannya wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal di era umumnya wong, tapi nak ngandani, kowe iku sing umumnya wong. Piye gitu. Ya lek ngandani talzam jama'atal muslimin. Tak kok. Lah jenengan dhewe kok ngono kuwi aja takok aku, ya jangan tak. Lane kula sering nak ngaji kuwi jangan tak aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jeneng ra kuat. Lah kan kuat piye? Dua alimmu berat kan. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya was al-Qarni istaghfir lana Allah. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Was al-Qarni nangis. Gak gelem. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku itu sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem ngono. Lho, nangis kan. Itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam min masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Makbrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama dengan yang tidak sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu wasal Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak 12, ben nak ono ngradi duit ini ra disalahno pengira. Beras itu tidak 12, ben kalau malam itu gak ono wong di beras ini ra disalahno. Kowe wani. Oh, ora wani kan. Di beras sak pintale cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani Kiai liya sing idhikhar salah nggih mboten. Ana ilmune Sayyidina Umar idhikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairus shadaqah makana andhri hinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin nikmat, kula sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, kira usah kuwatir wis bae ku melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat, sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku ketika ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Badullah nek mangan sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah. Delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentek ah. Lah aku iku sak pintal setengah ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik supaya. Karek ngenteni ya. Ngager tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ana harapan lho. Kok nyatane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Jadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Lan kula termasuk amal kula iki nek mbok tiru. Aku nek duwe dhuwit tak ada toples. Yo toples yo ora 100.000 wis sak toples. Jadi perasaanku duitku itu kayak Nazaruddin. Bertoples. Isinya ya rakeh, tapi orang 50.000 100. Jadi aku nak ngekei cayate madang 50.000, kadang kena tamu tak kei 100. Sawangan kok ijo uang kayak musak. Bojoku aja tak kok toples kok gede to. Wis kok tak kok iki ilmune wali. Jadi nak ngekei wong kesane donyaku sik akeh. Jadi kabeh udah. Lha iku Nabi yo pandu ngono, khairus sedekah maka ana anzurihinan. Api-api sedekah sing sisane wae cek ketok. Jadi kabeh kok ana ilmu. Sementing aja nuruti nafsu nyimpen donya mergo kuwatir melarat, kuwatir ramangan, itu setan, no. Iblis.
Wa asyaiton ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan itu mengancam kamu kalau sedekah kok kowe kiri. Redaksine Allah asyaitonu ya'idukumul faqra. Setan itu ngancam kowe nak sering sedekah kowe diparingi kiri. Tapi nak dikelola secara syariah tadi itu tidak setan. Makanya kamu punya dua pilihan. Madzhab Abu Bakar itu yang angel ke sugese. Bar sugih lagi lomo itu yang angel. Terus jumlah yang dikasihkan miliar bukan 1 juta. Tadi tak hitung, Utsman tadi berapa? 1000 dinar itu yang rupa dinar itu loh, belum onta, belum itu 1000 dinar. Sak dinar 4,2 gram itu sekitar 1000 apa? 4000 gram. 4000 gram kali 500.000. Ono 2 miliar. 2 miliar. Ikut yang dikekno perang Tabuk, belum sedekah-sedekah yang lain. Sampai Kanjeng Nabi saking sungkane muni ngene. Nabi dawuh ngene, "Utsman, kowe nglakoni apa wis ra ngarah disiksa pengira." Saking kakeane. Lah bar ngekeki emas sik takok ngene, "Ya Rasulullah, lalu kafilah yang berangkat ke Tabuk itu butuh kuda berapa?" 1000. Saya nyumbang 200 sak. Pakaiane sak konsumsi. Butuh onta berapa? Saya nyumbang bi akhlas saya wa aktabia. Wes ora kebayang sak. Kowe nanti mulai hitung sekitar 16 miliar. Kita tahu sudah kau kiai 16 miliar. Yo ora usah kiai ini lah terus wah ayo tok. Wah pola kan. Wong di duwe sak mono mesti pola. Senajan to ayo kalah tapi mesti sok ora kepikiran dadi kepikiran. Duwe sak ini kok bojo wis tuwa. Mulane ra usah. Biasa ora sudah kok 200.000, 100.000. Penting kiai ini coba listrik ngono. Keruwetan kan ilmu kelas tinggi ini apa? Wah surah ilmu ini Kanjeng Nabi, ilmu ini Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman wis ilmu kelas berat. Nah niru Mas Al-Qarni gimana? Ayo niru sapa? Jadilah diri hebat. Kita bangsa yang berkarakter.